Jaran Gunung Wurung. Tekadku wis kenceng lan mantep. Ora bakal bali yen durung oleh wisik saka Mbah Delima sing ana ing Gunung Wurung. Pesanku marang simbokne Kenang. Mbok menawa aku ninggal ngomah suwe, ora etungan dinan yen perlu sasen. Mergo kepengin dandani panguripan keluargaku sing blakrak semrawut. Wis maneka cara usaha dedagangan. Mocok gawean lan sak panunggalane kabeh jugar tanpa dadi. Mbuh jalarane ana-ana wae sebabe sing ndadekake ekonomi keluargaku amblek. Ana sing kandha yen weton kelairane anakku lanang sing gapret kuwi ndadekake rejekiku seret. Ana maneh sing ngomong yen dina ijabku mbiyen tiba dina apes. Ana maneh sing ngomong yen wetonku kalah akeh karo sisianku, dadine aku mesti tiba kalah, tiba ngelendeh trimo diperintah. Yen ndak gagas kabeh mau, yo ono benere. Opo tiwas kebeneran? Dino ijabku pancen jupuk asal wae. Lawes pancene marotuwaku, sing sugih mrewu kuwi ora setuju aku kawin oleh anake wadon. Yo sisianku kuwi kanti alasan ora sederajat kurang semat lan alasan sing ora tinemu akal liyane. Nanging mergo ati sing wis kadung jiret padha tresno, sisianku merot lan kawin teko ing KUA. Senajan sebab kuwi sisianku wis dibuang saka silsilah keluargane. Modal kaantepan lan katresnan mecahi bebrayan prasaja nganti temekane anakku sing nomor loro iku lahir. Lahir durung wancine. Ya mergo kekeselen ngurus rumah tangga lan isi ibut biantu aku bakulan ing pasar. Saka sithik aku bisa nyelengi deposito ing bank swasta. Uga ceker-ceker tuku sawah sak kotak. Ndak gaduhake. Kena kanggo tambahan jejeke kendil. Beneri anakku lanang lahir prematur. Usaha bakulanku kaya kesumpet. Sing kios dodolan dibobol maling entek gusis. Bang papanku nyimpen deposito kena likuidasi. Saengga nganti wektu iki duitku durung bisa metu. Tagihan dagangan sing tansah ngoyak ora bisa disemayani. Bapakku tinggal donya. Sakwise opname cukup suwe ing rumah sakit lan ngentekake wraget sing ora sedidik. Disusul anakku barep wadon kelas 5 SD kuwi. Uga mentas bali mondok opnam mergo DB. Lan isih akeh maneh kesialan kang matumpo-tumpo. Rasane sirah iki kaya kopior-kopioro. Arep teko marang marang tuwa ora wani. Arep njaluk sak biantu wong tuwa. Kahanane uga nembe do kita. Nyedak kanca, durung nganti nembung utang, wis didisihi sambat lan ditinggal lunga. Konco-konco sing biyane padha tekan rambul. Boko siji ngedoh klewo-klewo ngece nyengenges. Bisaku mung ngelus dodo karo ngelus-ngelus gundule bayiku lanang. Sisianku mung bisa ngerih-ngerih nambahi semangatku. Dar, kabeh gumantung kowe. Kena percaya kena ora iku hakmu. Kita kudu mbudidaya. Ojo percaya ramalan, nanging percaya kasunyatan. Aku mbiyen yo nate ngalami rekoso kaya kowe iki. Malah luwih parah maneh. Aku wis putus asa, banjur dituduhi lan dituntun kancaku golek wisik ing Gunung Wurung Gresik kono. Meh sesasi aku sesireh ing kono. Lah kasile kowe ngerti kahananku saiki. Nanging yakin iki dudu pesugihan utawa memek.
kabeh gumantung rezekimu lan nasibmu. Yen kowe bisa ditemoni Mbah Mirah Delima apa Mbah Sekar Delima, syukur bage bisa disiling numpak jaran kelangenane. Wah, harapan mukti wibawa ada di hadapanmu. Nanging eling sepisan maneh, iki dudu memek lan ngalap pesugihan, nanging sarono laku prihatin. Pancen yen ndak deleng kahanane rumah tanggane Mustofa iki, pancen sumbut karo Kojai. Senajan santri cekek, nanging uga seneng lelaku lan ziarah makam keramat. Kanca sing bisa nulung menehi pituduh, nanging ora nalisir saka ing bebener. Ah, yen Mustofa bisa, geneo aku ora. Kabeh kudu dicoba. Demi kebangkitan ekonomi lan harkat keluargaku, aku kudu usaha. Kanti sangu tekad lan duit sak cukupe, saka anggonku gadekake kiosku ing pasar. Sebagian ndak tinggalake sisianku ing omah. Kanggo cekelan sawetara, aku nenepi ing Gunung Wurung. Kabeh prasasat lan sesuci wis ndak tindakake kanthi pangajep ing pangeran supaya kabul panyuwunku. Embuh, pira gunggunge trundakan sing munggah pareden kuwi? Apa 50 apa 70? Aku orang gagas. Nyatane aku wis bisa ngasuh ing bangsal. Sak cedake cungkupe makam Mbah Delima. Sakwise cukup kesel kepanasan ing bis antar provinsi Semarang Surabaya. Pindah angkutan saka terminal Gresik nganti munggah gunung iki. Sakwise ngisi buku tamu lan bage binage kelawan juru kunci Pak Dullah, banjur diterake ziarah ing jirat makame Mbah Kiai Mirah Delima lan Mbah Kiai Sekar Delima. Gilir gumanti para peziarah kanthi maksud sinengker dhewe-dhewe. Padha ziarah ing makam mau. Watara pasar aku manekung ing komplek makam iki. Ing kene aku bisa srawung raket karo juru kunci Pak Dullah mau. Senajan priyayine wis sepuh, nanging nyatane isih kiyeng. Lan tatak munggah mudhun gumuk Gunung Wurung iki saben dinane. Nggih, sak liyane kangge olahraga, sing baku pancen iki kewajiban kula. Jagi kayuwanane makam niki, Nak. Mangke dalu niku malam Selasa kliwon, Nak. Sing radi digenturi panyuwune teng pangeran. Sinten ngertos panyuwun Nak Dar saged kabul? Kula nderek muji rahayu. Rak nggih tesih nglampahi mutih to, Nak. Pancene kaya kandhane Mustofa kancaku. Luwih prayoga yen aku nglakoni mutih, ngrawat utawa laku liyane. Sing utama ngurangi dahar lan sare sarta panyuwunan manter marang Yang Maha Agung. Wengine mrambat saya kekes. Kesawaban wingit kramate makam lan gugon Tuhan. Malam Selasa kliwon kuwi lakune alam alus. Mula swasana bangsal makam krasa tintrim. Mbaka siji sing padha tuguran wis pating kelentruk keturon. Kenthong kaping 12 tengah wengi wis suwe kliwat. Pandom arlojiku nuduhake jam 1 wis lingser wengi. Mripatku dhewe krasa arep nanging ora bisa turu. Lamat-lamat keprungu ketepreke teracak jaran. Saya cedak lan bengingah berbeki. Ana pawongan setengah sepuh ngagem sorban lan jubah putih. Niteh jaran teji ulese putih ngadeg sak ngarepe bangsal. Sing saka rumangsaku dadi pendopo gedhe. Paraga sing bebarengan nepi ing bangsal mau uga padha lungguh sedheku ing pendopo iku. Pawongan sorban jubah putih mau mudhun saka jaran. Lebu pendopo karo ndelengi paraga sing sedheku mbaka siji. Nalikane ngliwati paraga wadon sing sedheku cedhak saka. Jubahe dikipatake ngenani lan nguncalake paraga wadon kuwi. Kantep semaput. Semono uga marang paraga sing bringose njlaprang sing ngakune saka Kediri. Wis ana telung paraga sing semaput kesampluk jubah putih.
atiku wis neratap. Nalika pawongan surban putih kuwi nyedhaki papanku, ing pikirku, apa aku yo nemai kahanan kaya paraga telu mau? Ah, yen pancen apesku yo arep apa maneh. Nanging pranyoto pawongan surban putih kuwi malah mesem lan nuntun aku ngadeg. Aris pangandikane, "Ger, aku mung sak madya nulung sliramu. Nanging kasil lan orane gumantung awakmu dhewe. Iki ndak gawani glati cilik. Ing sisih lor kono ana wit sing awoh sak jenis mojo. Jupuken woh kuwi siji wae. Seranane kanthi numpak titianku si putih kae. Nanging pomo dipomo, jupukmu woh kuwi ora kena mudhun saka gigire si putih. Carane poso borong akalmu. Wis kono, enggal tindakno." Karo maringake gladhe cilik siji marang aku. Sakwise ngaturake panuwun, aku enggal jumangkah marani jaran teji putih kuwi. Gladhe ndak sengkelit ing lempeng tengen. Aku nata ati sing isih deg-degan. Awet sak lawase urip aku durung nate numpak jaran. Apa maneh jaran gedhe merbawani kaya jaran putih iki. Aku mung bayangake film kobe kae yen pengen wanuh karo jarane. Kudu ngepuk-puk gulune lan ngelus mbisiki kupinge. Cara kuwi awur-awuran ndak tindakake. Mbuh ngerti omong lan karepku apa ora. Nyatane jaran putih kuwi mantuk karo bengingeh. Tidak sanggurdi aku munggah gigir lan lungguh pelono. Alon-alon jaran kuwi mlaku ngener ngalor tumuju lapangan sing ana wite gedhe ngrembuyung. Kebak woh kaya dene woh mojo. Tekan sak ngisore wit sing edum. Aku bingung golek rekodaya. Carane entuk woh kuwi. Seranane ora kena mudhun saka gigir jaran. Gek priye iki? Kamangka aku ora duwe alat. Sak liyane gladhe cilik silian iki. Pewayangane sisianku lan anak lanangku ing omah katon gemblibet ngeglo. Mesem lan lunjak-lunjak menehi semangat marang aku. Tekadku kudu bisa. Mbok menawa iki serono dalanku gayuh pepadang dalan pangupa jiwa panguripan. Aku eling kepala suku Indian Siok ing film kae. Carane mbalang gladhe kudu ndak tiru. Gladhe ndak cekeli pucuke malik saka gagangi. Ndak sawang lan ndak goleki woh sing paling gampang dibalang. Kanthi ngucap basmalah, gladhe ndak sawatake woh sing gumantung paling cedhak. Tata sumiyut kemleyang tiba. Enggal si putih ndak keprak ngeget nututi tibane woh mau. Ndak saut sak durunge tiba ing lemah. Ndak kantongi ing jaketku. Senajan mendosol nanging marga woh sing ndak pilih ora pati gedhe. Dadi ora pati katon. Atiku lega. Amarga bisa nuruti perintahe pawongan jubah lan surban putih kuwi. Nanging atiku genti bingung lan panik. Marga si putih mlayune mamprung ora bisa dikendhaleni meneh. Mlayu bablas ora bali ing pendopo. Nanging nasak wit-witan gedhe. Bengingeh sora karo nglumba. Uncalake aku saka gigire ngeget. Aku kontal kemleyang nyangsang ing pang gedhe. Wis ora eling apa-apa. Semaput. Srengengene wis ndrandang. Nalikane aku krasa dhekoyo wong akeh. Gemremeng swarane. Nalika wis padhang mripatku, aku nembe ngerti yen papan ing kerendha papan ngusung jisim sing dipapanake ing bangunan ngisor gumuk. Cedhak gapura makam Gunung Wurung. Malah Pak Dulah bebarengan karo wong akeh kuwi. Menehi banyu putih marang aku sinambi guyon ngendika. Iki yen ana warga kepaten lan arep gunakake krendha iki, mestine nak dar kasengsem sarian ing kene. Aku mung bisa mlungo gumun. Aku ya banjur cerita sebab musababe. Anane aku nganti turu ing krendha iku marang Pak Dulah lan warga kono. Sing krungu mantuk-mantuk banjur padha lungguh karo nggotong krendha sing mentas dadi paturanku mau. "Cobi nak dar, kados nopo
wah sing sampean simpen iku. Pandangune Pak Dulah marang aku. Sakwise tinggal ijen, podo ijen, munggah gumuk Gunung Urung. Ndak grehi kantong jaketku. Kosong, sing ono mung lempitan kotong kain putih cilik. Ndak tuduhake marang Pak Dulah. Dheweke mesem manggut-manggut. Panyuwun sampeyan dikabulake pangeran. Lumantar Mbah Kiai lan Nyai Delimo. Disimpen lan dirumat sing sae nggih nak. Nanging enget sampun ngantos sirik iku dosa ageng. Pralambang niku kaya sing pun dimapai peziarah lanang lan wadon sing semaput teng bangsal wau dalu. Mpun boten resik merga menstruasi. Tesih gadah panyuwunan memek pesugihan. Mpun dang enggal wangsula makarya malih. Mugi-mugi sedaya lampah sampeyan pikantuk margi sae. Dene yen wonten wekdal lodang nggih monggo sok ziarah mriki lan tuwi kula. Salam kula kangge brayat keluarga sampeyan teng Semarang. Rong taun prastawa kuwi kepungkur. Mbah saka sawahe Mbah Delimo apa saka kenteng lan kencenge nyambut karya. Nyatane usaha dodol bakulanku lumaku rancak. Utang lan sangganku semono wis bisa tak rampungi. Rejekiku prasasat Banyumili. Sing luweh tentremake pikirku sak keluarga. Moro tuwaku sing maune nyebratake sisianku. Kanti lahire kenang anakku iki. Saikine gelem guyup mangku putu. Malah mercayaake marang aku. Ngurusi usaha penyaluran sembakone. Gunung Urung yang kuyung. Nanging aku luweh percaya marang sing panguasane Gusti Allah ingkang Maha Agung lan Wikan. Lan piweling saka pawongan sorban jubah putih supaya aku tetep dedono marang sak podo-podo apa maneh ing mangsa krisis moneter kaya saiki.